Nilai apa, Bro? Nilai apa? Hah? Sepi. Ini juru kuncinya iki. Nah, sing nganggo sarung iki juru kuncine iki. Ah, guyu kae. Nah, iki juru kuncine. Wah, sepi ya, Bro ya. Kok betah ya nek kene ya? Wah, gelap ini loh. Mau dinyali. Hah? Dinyali. Uji nyali ya. Ngidun kenapa, Bro ya? Aneh ora? Nah. Golek apa? Hah? Hah? Yo jenenge nganu mlaku-mlaku lho. Jenenge ngevlog lho, Bro. Mlaku-mlaku ya ta. Kok nggak enak penerangan. Lebar. Itu ada suara gamelan. Nah, tuh, ada suara gamelan, guys. Tokek loh, enak tokek loh. Tokek. Ki rumah sapa, Bro? Lek Parno. Lek Parno. Enek wonge ora? Sudah ada. Enek wonge. Wis mati. Hah? Iya ta? Lah sing nunggone sapa? Jun. Oh, alah. Iya. Ya. Tapi ada. Peteng banget ya. Lah kowe nek rundun nang kene, saka kene. Iya. Ngelilingi apa? Duren segala macem. Lu lewat tes ini gitu. Mana? Oh, lihat kene. Iya. Oh. Men, sapa sing anu sing apa? Gini. Malingi duren niku. Lah iki mbok pager ya? Oh iya. Jos sing. Lah iki nganu, pawang rumah kene. Hah? Apa? Iya dimalingi. Duren ini. Oh, duren niku. Iya. Oh alah. Tes ini. Sing duwe weruh ra nenek maling. Warung rawani nek ini. Oke. Gelap nih kayaknya nih. Gelap nih, Bro. Wes lah yo.